Aduh, panas-panas ini ki. Udah es teh penak apa ke? Kayaknya durian ke? Durian. Wah, mesti ngon bakul lagi tiba. Tak jol ya. Durian. Mbak, durian, Mbak. Apa kuwi durian ya Mas yo? Kene tak tukune piro regane? Wah, iki karang gedhi. Tur yo wis manteng. Regane 150, Mbak. Wah, lah kok larang banget toh? Ora apa-apa, iki murah termasuke. Yo larang nek 150 kuwi. 50.000 wae. Alah durian kok ngene kok. 50.000, tapi ora apa-apa lah. Barang nemu. Ya wis nyala, Mbak. Ora apa-apa, 50. Yo, niki nek oleh. Ya. Ya. Terus suwun yo Mas ya. Ya, bareng ya, Mbak. Yeay. Alhamdulillah, aku kasih do udut tenor dino iki. Berkah nemu duren. Pak 50 lumayan lah.